Mana? Ya, saya apa? Salah siji. Ya, siapa? Mbak Sulis sing daturi jumeneng. Mongkrang-mangkring meeting sekali. Yo. Embok piye karepmu saben dina kok ngajak aku hasil gede kowe jaman tangan kata rasa kowe aja dewek lagi aku usaha kowe tekan kono kene aku ngerti kowe duwe akan kowe lambemu eman dik sayang kowe kudu dhewe Jelasnya Mbak Sulis. Nggih lho Pak, niki dadi wong lanang karepe piye to Mas sampean kuwi? lek usaha wis ora kurang-kurang wong ayu wis jokono jok ini asile endi? Pak aku njaluk kopi, njaluk gula, njaluk teh ora mbok kowe dhuwit. Tapi kowe saben bengi njaluk ngomong mongkrang, mangkring, mongkrang, mangkring, masamu. kuwi ngono wis kewajibanmu wong ayu Kewajiban ki apa ora ya kesel lho Mas, nek bendina mbok pangkring ngono kuwi ya sakit. wong wedok iki ngene inna woha ma'asobirin Artinya sekali merdeka tetap merdeka Kaya ngawur lho kowe iki. wong sabar iki kekasih Gusti Allah wong ayu Dadi aku kudu sabar. Iya. Ning aku duwe syarat lho Mas. apa no Ana duit embok piye karepmu saben dina kok ngajak aku hasil gede kowe jaman tangan
aku usaha wis tekan ono aku ngerti wong wedok senengmu duwe akan kowe wangimu dan emang bisa sembah nuwun lagu sampun atur Mas Didik nah kalian Mas Ludruk kula nuwun bukan satu tumbang panjenengan duet kali sinden Sekar Gadung sinten Mbak Punjung kalian sinten Nyuman nggih pun tembange gawe penak mawon pokoke yo kaya apa Mbak Punjung diaturi jemenan langsung dados yo tole tatit kintenana pake kaya apa sabete garapane diaturke kanggo Mas Dwi Simono Korea Mas Taiwan singkat wonten Korea Mas Dwi juga Mas Dwi Anggora Kabupaten Bekasi Bapak Tulus di Kabupaten Pati terus terang mengsingamu kawitane kamas yo aku sembadan rata anggap temenan kok kebablasan takkan pernah janjiku tulus bertanam dalam hati benarkanlah isi hatiku aku bisa mengkiramu terus terang
yo amung seneng rata ketemengan kok tetap yang setia takkan pernah hilang dan cukup sekarang dalam hati benarkah isi hatiku aku bisa mencintaimu. Mas Dalang, insyaallah Yayino mawi dahar kekatan nggih mboten sekeca kirang prayoga teng ladanan. Insyaallah menapa ingkang dipun gayuh, menapa ingkang dipun jangkung piyayi paning roya ngilang sampung Ponorogo insyaallah RT 2 RW 1 dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Nawa ikunipun bersih dusun insyaallah dusun tebih saking Sengkala Bilahi Sukerto dipun panggihaken tentrem rayu wilujeng widodari Allahumma amin. Mbok beliau wonten kagem nyuwun pangapunten anggenipun